Ket kapan kowe ganggu? Anak kata sono wolung sasian. Kowe anake apa piye maksudnya? Itu. Aku ganggu kenapa wong wadon sing diganggu. Ya dikapake karo kowe. Tak iket. Iket. Apa nih sing tiba? Kabeh. Ben ngopo? Sapa? Wong endi sih sing mbok ganggu ki? Pacek. Pacek ki ngendi? Kidul. Wong kidul. Saiki wonge nang apa? Turun wae. Enggak, aku wis kenal apa urung, ngerti apa urung. Wes. Masalahnya apa? Eh? Jangan ngomong. Iso ngomong. Jangan ngomong. Kok ora iso ngomong? Kelane, kanca-kancaku akeh nang njero weteng. Jero weteng. Wetenge sapa? Pacek. Paceke ngendi? Kidul. Aku wis tau ketemu. Ping pira? Ping loro. Sesuk aku temoni. Sesuk apa ditemoni? Temoni nang endi? Nah. Sapa sing panemoni aku kok mrono? Ora iso kok ngene tok. Wong lanang sing diganggu. Masalahnya apa? Apa nih sing ilang? Asal aktif meneh. Apa nih? Isine. Isine ora aktif. Nang apa? Wis iso pak. Jatah si wong. Terus kancamu pira? Loro. Siapa? Papat. Enggak takon lunga gelem ora? Ora. Bilang apa ora gelem? 24. Lah iya kenang apa ora gelem? Ora duwe nggon. Sing mbok senengi apa? Sing mbok senengi. Kuburan. Rumah kuburan. Disalahke ngendi? Ngarepan. Ngarepan. Wis sing mbok ganggu wong lanang apa wong wedok? Masalahnya apa? Siapa nih yang pacak?
Apa? Hmm? Apa? Eh? Rasa beli. Lha saka ngendi kowe? Sari. Eh? Sari. Rejosari. Eh? Saka Taman Sari apa Rejosari? Rasa beli nang ndi? Eh? Rasa beli nang ndi? Punden. Lha kowe dipanggonke nang ndi mone? Oh, kowe sing nempel calon nang wedok sing rum duwe anak kuwi apa? Ben kon ngopo kowe ning cah kuwi malah ngendhet tiran duwe anak dadine. Mone jaluki tolongan ngopo kowe? Tulus itu Taman Sari kok. Makasih ya. Ben ngopo? Larisane sapa? Terus? Lenjarnya beli nang ndi? Punden ngendi? Kidul. Lah yo ngendi? Jeruk omah. Lah yo ngendi? Oh, punden kidul Ceruk Omah. Desa ngendi kuwi? Sari. Josari. Wis sing njaluk tolong apa mau? Kon ngreksa. Ya ngapa ora iso beli kok. Jarene Ceruk Omah. Ben iso beli nang punden iki. Aku diterke mrono. Lah sing kon ngeterke sapa? Wong wedoke. Lho, wong wedok iki wong endi kok? Sari. Aja Sari. Masalahe opo? Mundi-mundi. Lah sing mundi sapa? Wong jeneng Rejosari modele mundi kok ngono kok. Karena ngaran duwe gawe perpatan lingkungan ngono nang mundi kok. Ya ta? Seneng kowe ta? Budi-budi. Bukan ngeter-ngeter ke wong biasa kelayak bendi kuwi etok-etok. Apa arep ngopo meneh? Takon beli yo beli. Apa arep konto? Apa? Apa meneh? Apa meneh? Ndang ngomong lho ora kesuwen. Ora perlu sapa maksudnya? Ora perlu sapa? فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Ora apa? Apa sih gue? Dan ora kesuwen aku keselan. Dewi naon? Piye? Aku juga Banten. Kok iso Dewi namun Banten? Ya terus ngapa wes? Kena ngapa? Rapi loro. Sijine di ora direstui. Wong endi kuwi? Aja Dewi naon.
Sing siji direstui, siji ora. Betul-betul. Jadi sini kayak main uang tua. Bojokon. Mati nanti kayak mati nanti. Lho apa hubungannya karo aku? Kenal ora kok. Botak. Sing aran gawa kuwe ngono. Yuk masalahnya apa? Masalahnya apa? Tong-tong kowe, lah kowe ra gitu. Ndak sebabnya. Berarti kowe apa? Lho tapi kok ora weruh matamu. Nah, apa ora weruh? Jare apa?